larang. Kadung impor teko Amerika. Malah renek musuh. Ini apa to teh piak-piak tetek kuwi golekne musuh meneng ngono lho. Anteng kok. Golek nemu musuh sing pinter kowe tarunge ya. Kuwi lak tuku larang. 200 juta pitik kaya ngene. Kowe iki ngopo lho, Plek? Kene tak rungokne ya Golek musuh lho, nang dhewe. Usah adu pitike ndek kanca tekan adu pitik ora. Endi pitike? Iki lho, iki larang iki. Pitik sak omongan mbokku lho. Waduh, Ramelas heran iki. iki. Iki lho pitik impor anggit. Kon ndi impore? Amerika karo Amazoni barang kok. Gitu lho. Impor ke Amerika ya bongko ning dalan kuwi ae. Kok wis ora delok ora? Delok sikile nek. Biasane ya nek pitik aduan sikile iki mentul-mentul saiti-saiti ngono jenenge Iki apa? ra gur mentul nah iki. Ini beranti apa-apa. Berarti lah bandara internasional Raden Salman. Biasane ya nek wong sing tukang adu-adu pitik kae iki delok gulune. Ucul engko iki larang iki. Gulune iki kandel. Iki kok kurang kandel. Suke. Masa iki kurang kandel. Delok suwiwine, dhek ngabuke ben kuat, ben menang. Ya kok jamoni to. Jamune apa biasane pitik? Jamune pitik iki beras kencur karo ndok bebek. Kuwi lek jamuku. Masa jamune to iki? Yo iya. Pas karo arek bojomu ya. Karo sikile barang iki sing kene ne, bagian kene niki kudune sing kuat. Saiki kurang kuat lek. Kurang. Iki lho, Iki nek cara ning ngene aku ki ya, iki kudu pitik aduan iki. ya apa? Pitik panggangan. Ngenyek ado lho lek iki mu ki. Panggang enak iki, tapi Itu yo kok ngejar. ngenteni 3 bulan meneh. Teko Amerika. Ah, pitik panggangan ae. Angel lek golek iki waduh, urus do tarung nelek iki. Piye, Met? Iki tandane pitik kalahan ngene iki. Nelek. Nang tak golek nemu musuh. Sebelum di kalangan DS nelek. Golek nemu musuh sik to, ndi kanca ora. Apa masalah batu pitik aku angkat tangan, Plek. Nyapok tangane diangkat. Aku wedi dosa, Plek. Soalnya ya adu pitik iki engko nek akhirat awakmu didu juga. Sing ku sapa? Ya malaikat to sapa? Malaikat yang melok dosa berarti. Wong aku adu ning donya dosa nek aku didu genten. Ya dosa dek. Ya kuwi mbales dosamu makane malaikat ngadu awakmu. Malaikat sing bales sapa? Ayo. Yo malaikat iki wis Melok sing paling dosa. wis mbales awakmu wisane. Melok adu Nah. aku kok. Kayak pitike engko nek diadu karo awakmu enggak sakmene, kok wedi. Tahu to iki. 70 kali lipat. Oh, wis tahu tak tekon aku. Ya urung tahu, cuma kan Jarine ya. jarine Pak Ustad. Jarine Pak Ustad ngono kuwi. Ustaz ora ro kahanane kono ya. Ya ora ro, cuma kan Pak Ustad kan wis ngaji, wis ngerti. Jadi adu pitik enggak oleh. Kira tuku nang Mending dibeleh wae. Pitikmu kuwi lho. Iki kira-kira regane piro kuwi? murah iki. Murahe piro? Iki lek ning pitik lokalan ki 200.000. iki sakmono kuwi. Iya, tapi ki impor. 1 juta tak kekne nek awakmu. Wis ora ke murahan to. Kurang. Kurang apa? Ya mesti sakmono 1 juta. Plek adol apa iki? Adol ra tenanan. Lho, kowe ora ngono kehebatane pitik iki to kowe. Kuwi nek cara Aduh, maaf. Larang pitik larang, Bro. kuwi nek cara Ketut. 50 ngono tak bayari plek. Soale aku jeneng ngono tenan iki plek. Ora lho aku Gak eling-eling duwe ta plek. Kayane kowe iki tau ndek utang apa ya tak eling-eling sik. Tahu aku Tahu. kapan lo tau utang iki. Aku ki tau dagangan ndi lewat lah, bali lewat ngarep omahmu. Walah. Kan diutang aku ora mbok Sing bayar lho. Pan kira-kira 10.000 kae to. karo tuku pitik ku barang kenyang murah heram. Ora sakmene kok 1 juta kuwi yo. Mending tak tukokne Iki nang Indonesia ora enek. ayam malah garek warak. Ning Indonesia ora enek iki. Angel wis golek ngene iki ning Indonesia. Selain ngene, selain aku ora enek sing duwe pitik. Kuwi jenenge jenisé pitik apa kuwi ngarani? Pitik bok. Pitik bok. Iya. Apa enek nang kene pitik bok? Gak enek. Walah plek. Iki lho nek ning daerahku iki yo. Iki guru pitik belean, ora pitik aduan.
pitik aduan gak ngene iki, ndase ra ngene iki. Iya pitik kaya ngene apik ya. Iki mbok cekeli malah ngerek-ngerek iki. Tanganmu elek iki. Pikiran melas, Ora cocok iki. pitik cuwili sakmono diadu. Didol kon 1 juta yo. Tak golekno musuh lho kanca-kancamu ora duwe. Wah kanca wis do tobat kabeh lho. Kowe met tuku pitikku. Yo nek oleh 50.000 tak bayari nek ora oleh. Terserah awakmu. Ojo lah. Golek bakul liya kae bakul ngenteni nang kono lho akeh kae. Golekno aku. Golek bakul ae ora masuk.